bojo sapa sing arep golek bojo ki lho? Alah, ora apa-apa to. SMP ki malah pas penak-penake iki yo. Yo. Engko tak golekake kono kae yo. Karena tawon kayak gini dan lagi marai boleh kang ini ngamangan wedok oh nek sing mangan wong lanang marai bareng tahu wis kok oh karo dagingnya oke guys nek bose pura enak sampean ki berarti jauh sekolah. Oh, malah. Cita-citanya arep jadi apa iki? SMP iki mana? Iki cek bisa gadis SMP kelas 3 iki. Alah, metu anak iki ra apa-apa, anak marmut ya.